kedenga tenabe turuk datenguk sinartan hanyekar sinom memetri. Swancine sedulur budidaya kita kabeh kanca nawakake liyane lenga mring manca praja kang wujude papan pariwisata lan
hasil karyaning tangan kerajinan uga hasil bumi colali kesenian yuk wis kawen paluring budaya kita kanthi greget mereka terus kumpul sengkut ngambut kati lelati mring negeri iku dadi srana nyengkuyung pembangunan lakae kentongane wis krungu ditabuh para kanca aja lali sasmita kentongan dung dung kentong siji-siji tandha raja pati dung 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 kentong loro ana malih dung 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 ping papat banjir kanthi dung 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 ping lima rampok kewan kahanan gusten ora mulut pengarani piring kabeh warga aja padha keri Kakang Mbakyu aja lali welingku yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamriye supaya slamet tetanggane Mas sopir mbok ya mi montor balik jungkir akeh korban kedrawasan duh lae mesake senyandang anak arabine Mas sopir jasembra aja padha lena elinga tatae nyawa prayoga manuta lalu lintas peraturane bojine keluarga bali mulih slamet arep-arep
Gareng karo Bagong apa cah bagus Petruk? Eneng apa Kang? Aku mengapresiasi wayangan giliran ing saben taun ing pendak malam tanggal 1 Muharram utawa malam Sisura kang diadani dening kantor gubernur sak jajarane kaya ing bengi iki Kang Gareng. Iya Le. Luwih-luwih awake dhewe wong Jawa Tengah ya ta. Mapan ning Jawa Tengah iki ya. Iya Truk. Saiki akeh wong Jawa sing ninggal kejaweni lan ninggal Jawani. Kepara nyata ninggal kejaweni kuwi tegese ngiblat marang budane wong barat. Ninggalake adat tradisi nyingkur seni lan budaya tinggalan kakek moyang kita. Ninggal Jawani tegese wis ora weruh unggah-ungguh basa kremene tumpang suh. Tengah kuwi sentral Truk. Dadi punjering kabudayan Jawa, dadi sentral pelestariane kesenian Jawa. Bener Gong, heeh. Kesenian ni dhewe kuwi akeh tur butuh kawigaten. Kowe ngerti dhewe to? Yen Jawa Timur ana ludruk, ana oklek, gendruwon lan ayon-ayon. Yen Jawa Tengah ana wayang kulit, wayang wong, serandul, tari kethek ogleng, kebo kinul. Jaranan, jaran kepang. Yen Ngayogyakarta ana ketoprak. Iya. Sing membudaya kuwi wayang, krawitan, tari campursari karo keroncong. Meh saben daerah mesti ana ya, Truk. Kabeh butuh kawigaten, Kang. Aja nganti kesenian mau ditemu karo bangsa liya. Lah iya. Ketemben demben reyok diaku wong liya we. Wah, agak-agak dikomplain aja nganti jatilan krawitan wayang lan senian asli Indonesia diaku dening bebrayan kok aja nganti. Mula sing ana perlu dirumat, sing dijlemat aja nganti keri. Bener Kang, heeh. Ya mumpung ngrumat lan penjlemate marang senine di mau butuh kepedulian, butuh kawigaten dening para pemerhati. Para pelestari lan para pemangku kepentingan. Iya. Apa anu Truk enake matur wae karo Pak Gubernur nyuwun supaya sangger-sangger seni kuwi diuripke, keroncong, krawitan, wayangan digelar minimal sebulan sekali. Reng. Apa Kang? Nyuwun iki bodho karo kowe nganggep Pak Gub ki util, iya. Ora usah disuwun, Reng. Pak Gubernur wis tanggap. Aku ora mung yakin, ora mung hapa yakin, kepala Ainul yakin. Beliau mesti merespon usulan dan gagasan yang para seniman Jawa Tengah lumantar awake dhewe iki, Deng. Oh, ngono. Iya. Nyuwun ki rak mung diparingi sithik. Ning yen para seniman ngatur informasi ana kesenian daerah Jawa Tengah butuh kawigaten, terus memone Pak Gub langsung oke. Pak Bupati, Wali Kota sak Jawa Tengah cukupi kebutuhan para seniman. Ngono, Deng. Bener kuwi, Gong. Lah iya. Jawa Tengah ki dadi punjering pelestari seni budaya, budaya Jawa iya. Kuwi mah kandhane Petruk mau aja nganti kok jarene kepang jadilan diaku karo liya negara, ya ta. Ning nganti diaku ora malah awake dhewe kelangan. Iya, Truk. Tinggal disposisi untuk semua bupati, wali kota lestarikan semua kesenian daerah masing-masing. Isor dhewe di disposisi oke, tulisane gede, tanda tanyane ya gede. Ujung tombak penarik wisatawan mancanegara ya mung kali para seniman iki, ya ta. Arep ngedol apa awake dhewe? Arep amarke olahraga bluk. Iya, hanya. Iya ya, Truk. Seniman kuwi kawat memean saupama disampiri pesan apa wae bisa ngemas dadi daya tarik lan dadi hiburan syukur bagi sinan dadi ikon masing-masing daerah. Pamane kaya ta Jawa Timur Ponorogo kuwi reok, Bojonegoro kuwi gendruwon lan ayon-ayon. Nek Jawa Tengah, Reng, khusus Jawa Tengah wayang. Solo wayang wong Sudari kae Cilacap Serandul.
Apa ngono piye ya, Truk? Kuwi ya kena wae. Becik bluro kuwi ledek tayub. Lah iya, kuwi paribasane ngono kuwi. Kabeh padha duwe ikon dhewe-dhewe ya, Gong. Ha iya bener kuwi, Deng. Wajib dimajokke. Bupati mung kari ngopeni sedekah hidepe goleki dalan sandang pangan tumrap para seniman. Iya bener. Petani diopeni merga petani kuwi aset lan duwe potensi dadi penyangga pangan. Seniman ya ngono. Upama diopeni seniman kuwi ya aset lan duwe potensi kanggo narik investor lan wisatawan. Iki ya manut terus mricak sak uni-unine, iya ta? Ora perlu dilebokke penggalian. Ning yen dipenggalih dilebokke ati ya alhamdulillah. Seniman Jawa Tengah ya iso eksis. Iya. Ya, iki nancake Mas Gareng karo Mbak Eka meneh. Iya, heeh. Jenenge bintang tamu kok. Bintang tamu iki tegese nggon krawitan durung ana dianakke. Pelawak itu bukan dari unsur wayang ning kuwi bintang tamu nek ana pesinden kuwi ora bintang tamu ning tambahan pesinden dong. Nggon sinden ana nggih. Walang kekek walange kadung Mas Gareng. Nun. Pun itu istirahat to? Alhamdulillah sampun layah-layah sekedap Romo. Terus pundi usul kala wawonipun pekalih Mas Gareng saged napi napa mboten? Cocok bab usul ngrembakaken ciri khas daerah niku kula cocok. Nggih. Mergi menawi mboten kita ingkang ngrembakaken sinten malih to Romo. Lah nggih niku rak padha karo wis netepi unining Trisakti di perangan budaya kala wau. Nggih, berkepribadian dalam berbudaya. Nggih. Ya, wong pancen nggih jenenge nguri-uri niku nggih kedah mawa tombok menapa. Nggih butuh ragat, butuh redana. Nggih. Kula nggih ngoten Pak, kula rewangi ngeten niku nggih supaya ketok yen wayang wong niku tesih. Nggih. Mergo elek-elek Semarang niku nggih tesih enten wayang wonge. Leres ngesti Pandhawa. Nggih. Alhamdulillah petarangan kula. Nggih. Nggih nadyan nggih Senin Kemis. Watone tekan-tekan mungkin rak tekan. Nggih, nggih ning tekan Pak, ning nggih pirang taun. Ning kula pitados Pak. Nggih. Kanthi Pak Sek lajeng pejabat-pejabat teras Pemda Provinsi Jawa Tengah kersa ngasta dados ringgit, kula pitados bakal panjang yuswanipun ringgit tiyang Ngesti Pandhawa. Ngatanipun sampun dipun udang kalian para penggemar Nggih, seni sing adiluhung. nggih. Wong mboten mung wayang wong tok, wayang kulit barang niku ngemu pitutur. Adiluhung iki apa to, Deng? Adiluhung adi niku gedhe. Luhung niku luhung. Luhung niku napa to Rama? Kula malah dereng ngertos. Nggih, pancen lho nggih sok kerep ngrungokke tembung adiluhung. Ngaten Mas Gareng.
Nggih. Kabeh seni niku becik. Becik endah edi lan peni sebab seni mono didasari kahanan sing nyata terus diangkat, dirakit, direngga-rengga saengga endah edi yang disawang lan dirasake. Seni niku luwes kok. Nggih. Seni niku dige kebecikan nggih iso. Nggih. Dinggo sing rada kasar ya gelem. Saged. Pun gumantung pilihane sing pundi. Nggih. Gumantung riyen niku piyai-piyai riyen niku nggih gawe lagu ya ora mung sing halus tok, sing kasar ya ana. Wonten. Nggih to. Ketoprak, ludruk, tayub, dangdut lan sandiwara niku nggih. Nggih. Apik. Apik kabeh. Ning sak ngerti kula Mas Gareng. Napa, Pak? Nggih mung wayang Purwa dhewe niku sing entuk predikat adiluhung. Nah niku le. Nggih. Ancen adiluhung niku komplit kok, Bapak. Nggih. Mboten keteges nggoro niku mboten Mas Gareng. Nggih, Pak. Tembung adiluhung, adi niku endah, dene luhung niku dhuwur utawa luhur. Niku. Endah tur luhur. Nggih. Mboten kok jane kula mendewakan wayang sama sekali tidak. Nggih. Kula mau ngaturke witing klapa sak lugune. Leres kasunyatan. Ning Seperontokan sprene nggih Mas Gareng. napa, Pak? Gonta-ganti jaman apa wae wayang Purwa kuwi tetep duwe predikat adiluhung. Sebab apa kok diarani adiluhung jalaran? Wayang kulit Purwa niku darbe ciri khas kang ora tinemu ana ing kesenian liyane. Contonipun Tarane wayang kulit Purwa kuwi dumadi saka pirang-pirang cabang seni dadi siji, gitu. nggih. Ning kabeh mau bisa sinkron, bisa nyawiji dadi lan becike. Kayata seni sastrane ana. Seni rupa, seni musik, seni swara, seni tari, seni drama kabeh enten gitu. Nggih, leres. Lelucon ya ana. Malah filsafat uga ana Mas Gareng. Mula banjur ana diarani adiluhung. Merga pirang-pirang cabang seni bisa nyawiji tur padha saling mendukung utawa daya dinayan temah dadi endah lan penine. Niki Jan. Niki nggih bejane sing mirsani dalu niki dalange dalang mentes. Boten nggih mung lumrah mawon iki padha kancan kabeh enten pangudine. Mangke nggih niki kebejan wong nggih mumpung malam sura panjenengan sing asta niku nyecep ngelmu mboten enten rugine yen melek sewengi dalu niki. Donya niku ora ene barang sing angel, waton gelem tumindak mawon. Kaya dene metruk niku kudu golek sangu sing sakake mula seneng maca. Niku. Nggih, nggih. Nggih. Ning sakniki kathah lho Petruk nekat niku, Pak. Pripun niku kok panjenengan? Pokoke anggere iso nyekel wayang wis wah. Wah, cek bek suwek kelire. Niku nggih kathah. Nggih. Wonten niki monggo niku nggih dipupuk wong enten semangate Rama. Nggih. Niki Lan maneh Mas Gareng, Napa, Rama? wayang Purwa niku nggambarake kahanan sing nyata. Ning kabeh digawe miring ora kok melok, nggih to? sindiran ngoten Nggih. to. Ewadene kok ya malah dadi lan bergase. Nggih, nggih. Buktine sampeyan ngerti dhewe to? Napa, Pak? Wayange gambar miring, ora metok, terus karo abstrak. Ewadene kok ya malah becik. Nggih. Contone niki lho, tangan wayang tekan tungkak. Niku napa, Pak? Kok dadi wong malah do padha seneng. Nggih to. Raden Werkudara niku raine ireng. Wah, jan kaya areng niku. Nggih. Ewadene ora elek ning kok malah ketok bagus. Ganteng. Saya mang coba. Nggih. Werkudara pun mangangge gelung ning mang ganti helm ngono pripun. Sampe ditutuki wong. Niku pun ciri khas nggih, Pak. Lah nggih niku. Nggih. Jur bab nggon sulukan, bab nggon crita lan bab nggon sanggiting lakon kabeh sara walus. Ora kok mentah-mentah disuguhi niku mboten. Ewadene sing mirsani kok ya do seneng mirengke sebab apa jalaran saka adiluhunging basa sing diucapake dalang Nggih. nganti sing mirsani rumangsa padha entuk suguhan sing enak lan kena dirasake ning ati. Nah niku. Mula nggih ngasta dalang niku nggih kudu sing ati-ati nggih. Wah saestu. Lah niki lho, wah cocok. Ning Cocok. kok sok baline Mas Gareng. Napa, Ram? Nek oleh suluk, oleh Yantawacana, crita lan sanggite mau Sarawagal ora dibesut sing alus, wae ya mung apik ngono wae. Ning ya ora diluhung.
Ning sakniki kathah lho Pak sing jane niku suarane apik ning di ledre-ledre agar sulukan dledek barang niku nggih kathah. Nggih, niku karep dibumboni. Ning nek kakean bumbu malah munek. Nggih, panganan kok dibumboni tletong. Iya ora. Nggih, monggo nggih niku nggih wajib dikei spirit. Nggih, durung nggon tembang lan krawitane sing kanggo ngiringi Kang Gareng. Nggih. Sarwa halus, garapane sarwa abstrak, wadine ora saru malah dadi sari. Contone Napa, Pak? sampak niku. Nggih. Gitu. Perang nganggo yo sampak, Ndara Bima melumpat nganggo sampak, Ndara Gatut mabur nggih nganggo sampak. Ning kok ya kepenak dirasake. Lho niki wujud bukti yen wayang niku pancen adiluhung. Nggih, ngatasé iringane gur sampak ngono. Lah Lho sampak niku lak iringan paling gampang ning nggih enten ngoten wong tutukan gampang ya ora ana sing napa niku sing mboten gelem rekoso nggih. Iringane perang ora sampak ning nyetel CD. Delang niku nggih enten. malah kleru. Nek nggih monggo dikai spirit wong niku nggih nderek nglestarekke. Terus nggih. Ane meneh Mas Gareng. Napa ra? Kabeh paraga paklena wayang Purwa wiwit saka dalang, sinden, niaga, penyimping nganti tekan tukang pengeras suara, sewengi muput doh lenggah sila ngedepes. Nggih ta. Nggih. Lho ing ngatasi pirang-pirang sewengi muput do sila wadene kok ya bisa nggayangke kahanan. Kula ngerti sakniki, Pak. Pripun? Yoga niku yen nabuh betah lungguh niku sebabe napa? Napa? Entuk udut. Coba ora entuk udut gentenan iki metu. Wis do ngadeg mesti. Nonton situasine, nonton kahanane, nonton nggon-nggone. Nggih, ning pancen nggih saestu yen penabuh niaga niku pancen wah lakoni betah. Wingi wonten PGRI ten gedung to. Nggih. Gedunge hebat, gedunge apik. Sebab apa kok para kadang diaturi orang rokok? Kuwi kena kanggo contoh para mahasiswa sing ning gedung ngono. Nggih to sing ana kono, muga-muga do orang rokok para mahasiswa kuwi. Sebab merokok merugikan kesehatan. Heeh. Nggih. Mas Gareng, sampean mbang ning rokok gitu. Sak sedina entek pirang, Pak? Kula nun sewu niki mboten nami umuk. Kula sedina yen mboten ringgitan niku sekawan Pak. Sehari. Yen ringgitan ngeten niku 7 Pak niki seksine enten. Saestu. Monggo sapake rega pira? Nggih, dipun damel mon rata-rata 10.000. 10 ping 4. Nggih, sekawan 12.000. Niku sedina nek sesasi dipengke 30. Nek setahun pengke 12 sasi. Nggih. Niku pirang tahun mangklumpukke ora sahudut sampean ngisah tuku mobil. Mboten jaminan, Pak. Lho, piye to? Nek mboten ngrokok duwite klumpukke Kena dinggo tuku mobil. sing ngomong sinten? Amang prakteke to. Alah, yoga sampean sing mboten udut sinten? Enten. Sinten? Nggih, padane kaya Pak Desamino. nggih Niku Samino. mboten udut napa pun tuku mobil, Dik. Lho. Ya wis nek ngono. Paling tuku mobil ya sing digeret tali kuwi cilik-cilik. Malah kulit jeruk. Nggih wong niku mboten iso nggo pathokan, Pak. Sing baku nggih gumantung tiange kok, Pak. Jening kula pisan malih mengapresiasi Mas Gareng kula dari remen dene halaman kebetulan minimal setahun sekali wayangan, Pak. Lho niki ajeng dipun damel setahun 4 kali, Rama. Tenani lho aja guyon lho iki. Saestu, pun saestu. Setahun 4 kali. 4 kali. Niku dereng kabupaten kalih halaman wali kota bareng nggih. Nggih, pun niku pokoke digilir niki mengke, Pak. Oh, ngaten. Nggih, niki mung dalange gonta-ganti dagelane tetep kula pokoke. Nggih, sae mawon. Wase garenge ngumati ngurak kok, Truk. Nggih, mboten ngoten to, Pak. Kula riyen niku tem mriki sesasi sepisan lho, Pak. Nggih. Rikala pantap niku sesasi sepisan dadi nganti mlethek bathuk kula. Oh, pantap panitia tetap. Panitia tetap riyen lak sesasi sepisan mesti wayangan tem mriki. Nggih. Sing nonton nggih niku nggone nggih mriki. Nggih, nggih. Wah nganti mlethek terus pun nganti entek-entekane niku nganti metu
metu lucon buta nguyuh barang niku nggih kula niku. Mergo pun kentekan lucon, Pak. Ning nggih alhamdulillah kanthi didadar wonten mriki kula saged lumampah ngantos sepriki. Petruk ngeling-eling Petruk terakhir wonten halaman kuburan iki jaman gubernur Bapak Mardiono. Mardianto. Nggih, Pak Mardianto nuwun sewu, Pak Mardianto. Pak Mardianto, Pak. Wiwit niku terus nembe niki melih. Loh, kesalahan Pak Bibit, Pak. Nggih. Pak Bibit blas. Blas nggih. Oh, alhamdulillah. Nggih, tasih disyukuri wong sak menika nggih tasih lumados wonten mriki kok. Amin. Nanti pun nganu Pak Ganjar lak menawa sampun gelar panjenengan sampun saged tampil kembali wonten mriki. Amin nggih raketang. Pun saeneke wong jare Petruk pun tuwek. Ah, mboten saeneke malah sakniki malah baru kok. Tampilannya baru. Kaya tak tutuki ning. Lho kula niku lak salugune witing klapa. Lah witikna wong ibuke Bayu pun seda. Lho kula mboten ngomong niku lho, Pak. Ora, aku wis ngerti karepmu kok. Aku iki wong perasaan kok, Ren. Lho wong kula mung genahke kok, Bapak. Genahke kok tampilan baru. Ah nggih to, kula niku nyatane ya isih menungsa lumrah. Nggih, pancen. Nggih. Nu pancen nggih manusiawi Rama. Timbang zina. Saru. Nggih. Pancen nggih kedah ngoten wong tur nggih panjenengan niku sembodo kok. Kula nu upama panjenengan nggih tetep, Pak. Upama kula kados panjenengan nggih tetep. Nggih tetep nika bojo kula. Kula nu kalih bojo kula wedi, Pak. Siji pun seda, siji pun kula pisah. Kula timbang ijen kelantur-lantur lalu. Nggih. Ndang palakrama mawon. Sing kebangeteni Bayu ora iso ngopeni pake marai. Ya aja ngono to, Reng. Kuwi ora ngono. Lah upama kula niku anak panjenengan tetep panjenengan kula openi apa? Lah salah. Bayu ku ya duwe keluarga dhewe lho masane ya. Nun, Duwe keluarga dhewe, Bayu ku ya iso omah-omah wis anak-anak. Nek nggon ngladeni teh iso, ngladeni daran iso. Nek kebutuhan biologis. apa kowe ora tau entuk pelajaran biologi to, Lho? Kok ora iso ngladeni biologis? Nggih, pancen manusiawi, Rama. Lah nggih. Mboten napa-napa waton sembodo diperbolehkan oleh agama. Nggih. Dan negara juga memperbolehkan. Ya sani sampean klancange mulih kaya wau, Mas. Garing kali Mbak Eka. Wah, iki meneh. Ya witeno aja napa? Kula nu ijen pun merdeka le, Pak. Cedhak Eka kaya cedhak wereng e. Ya aja ngono to. Ah. Ya ini sembodo gagah mula diri iki bendrong, Cok. Monggo. Kiprah, Kak. Kiprah. Wong lanang sing dosa.
Kurup ngaturi Mas Gare Mbak Eka iki. Ya lucon, ya antawacana, ya beksane aduh. Pak yen kula kurup ekain joget ra jedak. Ngombe wae. Seger, Reng. Seger meneh yen ngombe karo adus. Oh. Oh senengane. Aku melas karo Rika, tak wae wedang dhisik diombeni. Rika kan kesel. Susu, Pak. Susu. Nggih. Susu. Sing maringi sinten? Duka panitia, Mas. Pak, susu napa niki? Sing ngelongke niku sinten? Niki Eka, Pak. Lah nggih. Susune Eka. Nggih niki wau kula preske teng mburi. Sapine niku le. Sapine. Ndang diombe set legi apa ora? Mau ketoke sing seragame oranye ngene iki wonge ayu-ayu kok kowe lanang dhewe to, Mas. Lah sing ayu mau ndi? Wah, iki susumu Sing iki ayu lagi nggaweni susu. kok gak dipersi. Nggih, Pak, niki pancen ngisi kahanan, ngisi swasana kajenge komplit enten seni tarine napa ngoten lho. Leres. Wong jenenge Eka niku pancen yen joget mboten joget Jawi, jogetipun lengger kok Rama. Oh nggih. Nggih. Lan joget kaya kowe wong jarite cepete ra umum. Ya mau ya disuwek. Wong paling ora iso nggo alesan yen lengger ya lengger. Wong niki asli Kebumen anake niki ya. Niki ke jane anakmu pira, Nduk? Lagi ndobeli ping pisan. Duh. Apa mau, Den? Kok malah pada Nduk. guyu sih? Eka doboli, Pak. Kok doboli iki pira? Ndobeli ki manak nek basane kene manak. Negara mawa tata, Desa mawa cara. yen cara gunamu manak, yen cara gunamu Nggon aku ndobeli. oh kowe wis doboli Ndobeli ping pisan. kok ora ndang doboli meneh. Ya durung lah kan ya diatur dhisik. Rasa kemrungsu. Lah kok nek Si akor takon Mbak Eka. nggih Nek cara nggih sampean kates niku napa? gandul. Gandul. Oh. Gandul. Nek kates loro. Gandul-gandul. Nek nangka. Nangka. Oh. Nek kates loro nangka tok. Gandul-gandul nangka tok. Kok pada guyung apa sih? Sing gandul-gandul nang kathok ki ya doboli mau. Lah wong ya bahasane kaya kowe nek kates kan gandul. Kates loro ki gandul-gandul nang kathok. Kalau kene nangka tok. Nangka tok nek Gandeng nangka kuning nangka gitu. nangka tok. Nang kathok. Ya ora apa-apa wong jenenge ciri khas inyong ya. Ya ciri khas iki dewek-dewek. Rika. Rika. Ciri khas Rika dadi aku ya sepurane wae. Ora dong. Ya ora apa-apa nek misale nyong karo Rika omongan ora pati mudeng ya aja kurang pangarupamu wong nyong iki bahasa. Kaki namung lunyu tenan. Wis tak ciak tenan lho kowe. Lah kepriwe sih? Omonganmu sing cetha. Lah ya nek misale nyong kok nek omongan karo Rika ora pati mudeng wong Rika ora tayang basane nggone nyong. Ya aja kurang pangarupamu nek ya bahasane ki. Ya rupamu dhewe kuwi. Priwe sih, Reng? Wong kepleset ora krasa lho. Aja kurang pangapuramu. Kewali ora krasa. Kok pangapuramu. Puramu. Nah. Pangarupamu. Lah ora apa to. Pangapuramu. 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 Pangarupamu. Oh, rupamu ayu. Aku seneng. Pokoknya tak senengi bocah iki kok. Niki wah niki saestu. Niki Sik anu Mas Gareng, Dalem, nang tembangi Mbak Eka. oh nggih. Pangkur Banyumasan. Wah menyuro. Neng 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 nang nang nang. Nanane. Kita butuh galak. Butuh galak. Mangga. Ora usah ngulake dhisik engko nembe gawe mangan kene. Ganggu konsentrasi.
Momoe woh apa wancine metu aku kok dose ditokke. Tulung sisihke loro le. Maka Mbak Iya. Raden Arya Wreku Kayak sepeda motor ngetril. Sik. Reng, kowe iki nek arep joget tanganmu mentang-mentang mbok-mbakone iki diselehne sik. Mbako. Wong wis ngerti arep joget fragmen Werkudara kok malah mbakone dikempit. Lah kowe iki penyanyi ayu-ayu matane tekan ndi-ndi yo. Basa krama inggil. Lah mbok wong jenenge Werkudara iki isine awake wulu tok. Masa? Oh, galak wulu nggih leres nggih. Oh. Endi? Hah? Ya wis kene lan liya liyane. Nyata lamun satriyan jadi pati Aku pat kapit. Niki Werkudara nggo dolanan cah cilik apa? Lah ning masa Werkudara kok tangane ngene iki. Lah ditekno iki kocape kuku. Lah endi kukune? Apa ya kon ngene kok? Kok wis didelik-delikke kok malah kowe geger. Kocape kukune dawa ngono lho. Lah mik iki mbok aja dicampur karo kancane. Ngarep apa to? Bengong kuwi lho kandhane ngeyo seneni narsa kuwi engko. Iki tak gek kene iki lagi ajar punjen. Praka. Masa kuwi jenenge Werkudara Baduk. Kuku baduk. Lah kuwi nganggo sendok loro. Sik, kualik. Ya ngono nah. Lah enak. Ajan gagah temenan ki. Sikile kurang megagah sithik. Wong edan. Koncone cilaka seneng ku saiki. Nek Werkudara sing suarane kemeng Werkudara ngendi ning? Werkudara riyen Werkudara Ngesti Pandhawa namine Pak Panut pindah teng Sriwedari. Anger ditakoni kalih Kunti. Piye? Anakku ngger Werkudara. Apa, Ibu? Wah, awakipun gedhe dhuwur, Pak. Wireng gedhe jan kaya Werkudara Mahabharata niku lho, Pak. Lho kowe gagah angger tau ngger Werkudara. Apa, Ibu? Wah, wis. Werku piye? Wis ora apa-apa sing penting awake gedhe. Monggo. Aduh. Karo nendange. Praka. Saka. Gagang. Luhur. Masa Werkudara kukune mencelat? Ana lho, biyen Ngesti Pandhawa Werkudara nyuduk Kurawa ngene katut sak kukune. Mergo karete pedhot. Ya pengalaman iki ora-ora. Ada Pak, enten sing kresna ngaku sandal japit barang ya enten kok. Metu wah, suruk. Duk, sandalmu. Janji.
Wong jeneng kesusu. Nggih. Anten ning kok apa ya? Cakil ya kae. Cakil goleki cangkeman. Digoleki ora ana jebul sandalke teng mriki no, Pak. Warna-warna. Cangkemmu di cangkemmu. Goleki jebul teng mriki. Ning sira. Nggih, Pak. Nggih ngoten niku. Mula mboten iso kuru. Mangga. Gedhek tok. Sita. Godhek wok, godhek trok. Lah niku rak nek Werkudara tenanan, nek niki gedhek tok kok mboten. Kare malah godhek tok. Karepe godhek wok, godhek trok. Kowe sesuk girani ganti darsini wae. Werkudara gudhek tok. Kaya wayang entek wong gudhiken dadekke Werkudara. Gedhek mak simbar jejak. Mula to ana wong joget ngene iki aja dum-duman dos. Nyampluk mic to. Das jan gawe nang Bisma. Madhok ngoten lho, Pak. Kaget lho kula. Kaya liyak-iyakan. Yen ngandika pindah kuntuh Kempul mun. Mun. Jebule isih urip to kowe. Iya isih, Pak. Oket mau kok ora nyebowo blas. Wah, metu kopi ngun. Wase kopen ngene iki. Nggih, pun susu kopi pun wah, Darane banyu mili. banyu mboten ku susu kopi kok banyu, Pak. Susu kopi. Paribasane banyu mili iku ora kendhat. Oh, mboten leren ngoten nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah ya kadang kala ya deres. Kadang kala ya main ning padang pasir. dasar satria prawira rama Mas Gareng. Prap tegone nek mirsani iki ya. Wah, lah niku. Lagi Mas Gune mirsani Eka karo suarane ngono piye ngematke. Walah lah, oh ketua niku ning niku pun sajangku anggere kan nembang meneh arep tak sawer aku. Nggih. Niki saniki ngasto teng Politeknik teng Banjar mriku, Pak. Oh, nggih. Nggih, mbawahi Politeknik teng Banjarnegara. Teng Banjar. Banjarnegara niku. Berarti tidak di UNES. Lho tasih Oh, tasih, riwari. iya, Tasih riwari. Ampun nganti ditinggal. Bijang peresmianipun badhe ngaturi panjenengan. Ngaturi napa? Secara sah panjenengan kapure dalang napa kapure mucal to mriku? Terbanjar nika. Nggih, Banjarnegara, Pak. Amin. Monggo, Mbak. Heling kula eling gunungane Senapati Regek tek. Regek tek. eling-eling wong lali bali amane
keparikan tayang ora. Ora tayang aku. Aku ora tayang aku. Aku nai kok. Tayang iki maksudnya bisa apa ora kaya kowe? Oh, ora bisa. Kuwi lak gaweamu. Wong gur parikan saiprit be. Saiprito yen ora iso, engko aku parikan kowe nesu. Kok iso ora nesu? Numpak becak cete kuning paling penak saking wingking. Eling-eling sapeling bahagia maning. Ya ya ya. Sajake wong lanang gedhe gorowe ramawe sajake wong lanang Pisan kas. Sekali lagi Mbak Eka. Numpak becak ake padute krasa penak wegan dudute eling-eling sampe eling bali maning janur gunung sakulan banjar patoman rama mong sawiji kang dadi pilihan ati hanaman ning model wong ora balingga nadyan tuwa nanging ora kurang reka kendangi terbangi manggeronge melu-melu supaya tambah bingung. Pripun Reng? Ah, pariane horor kabeh. Wes, Gugah wong ngantuk Mas Gareng. buka wong ngantuk napa nggih gegirisi niku, Pak. Kok gegirisi piye? Lah, kuwi bangsa kaya ngono Lah kuwi kuwi. rak pikiranmu sing negatif. Baleni, kok angger nganti positif. Kowe negatif, aku positif, murup kowe. Semurup lho. Senengane kok Niki diselingi Mas Gareng. Diselingi nggih. napa, Pak? Enten sing badhe paring pasumbang bawa. Oke, Pak. Nyuwun lagu Sri Huning. Bawa sinom Joko Lodang. Dawa sampak kalajengaken jugruk. Oh, jurang jugruk karepe. Nggih anu mawon, Sri Huning mawon Irin, Sri Huning. Runing. Nggih, Sinten? setunggal. Menawi kepareng badhe nderek bawa lho. Penggemar saking Demak. Oh, Pak Darsono nggih leres nggih. Pundi Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru. Monggo Pak Darsono mriki kula caos wanci. Won niki Penggemar setia niki. penggemar setia kok. Lah nggih, monggo Pak Darsono. Cek piye ora tau sehat nganggo jaket terus. Mriki, Pak. Waduh. Pak Darsono. Lah Darsono itu dulurane Darsini lah. Tangga mbok menawi. Tangga padha sragene. Nek kula Klaten kok. Oh, Klaten. Nggih. Lah nggih cedhak padha Jawa Tengah ae kok. Mau kalah wae. Kula Purwokerto nggih yang padha sak Indonesiane ra ngono. Nggih. Monggo dipun bawani menapa Mas Darsono saking Sruning kula wau. Oh nggih dipun bawani Asmarandana kemawon. Smarandana nggih. Nanu. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe tok prangkung bojone
Sri Huning gugur dadi kusumaning tuban. Nggih matur nuwun menika bawa kemawon Bapak. Oh ngeten. Nggih. Nggih, terima kasih Pak Matur nuwun Darsono. sanget. Matur nuwun Pak Darsono. Wilujeng Wungun iki Pak Darsono nggih. Nggih, nggih. Di tatasi kan sewengi. Kajeng. Monggo Mbak Eka kepareng apa naturaken. Lho, lah sindan liyane iki ngapa to, Dul? Lah nggih, kula nggih gumun apa nonton wayang iki nganggo gelungan ngono kuwi to. Nembang. Lho. Angger kok nembang beker kabeh. Ngeten Mas Gareng. Napa, Pak? Para pirsa niku kepilut kepentut dhateng swantenipun Mbak Eka. Oh. Terutama malih menika rak mlebet bintang tamu. Nggih bintang tamu dadi Ya nggih. ditanjakke to. Nah, ya wis diterima-terimake. Nek pesine rak sedalu natas. Nggih. Nek bintang tamu atus Mbak Eka nu biasane ini nek purna gara-gara terus kondur. Nu biasane ngoten. Mboten, Pak. Mengke Mboten. bar gara-gara golek gelas aqua ya kowe ya. Heeh, setar karo Rika. Ya wong itu nih. Ya, nembang iki lho dikon nembang. Ya, Lek. Lekmu wae. Ora anu ya a. Kowe ngeloke sak nggon-nggon. Sri Huning Mustika Tuban. Yo, jadi halus rek. Laku tresno duwe. Iki rempung Srihuning terus ke serampat gaya Tulung Agung. Marang Raden Wiratmaya. Kamus prasetya nandang grangti. Nggih menika Srihuning kula aturaken dumateng sedaya para rawuh khususipun warga mriki Pak Bu sedaya mawon wilujeng pepanggihan kalian kula sak kanca khususipun Bapak Ki Anom Surata kalian Lek Gareng menik. Piye, Reng? Kesuwen selak kemeng Reng jarene. Katresnane Wiratmaya ninambit dening Rara Srihuning senadyan wekasan
nuwun. Pak Nggih. kula Piye? dikeroyok loro. Sapa? Dikeroyok loro. Sing ngendang Wahyo kali Bayu. Wah, enak kowe gur ketipung tok tantung-tantung. Napase iki lho. Wah, Nek pancen sampean merek kali Bayu ben nyambut gawe yo saiki Jawa Timur pun to? Nggih. Jangan kamu saiki genti Jawa Barat Jaipongan. ayo kowe. Jaipongan kowe. Modiar kowe. Lho, kowe sing joget kowe. Don, Sing joget sampean. Sip. ayo modar aku. Lho kok modar piye panjenengane jogete ya apik lho Lek. Aku seneng banget nek jenengan joget. Jogetku ki apik. Ya ta? Iya. Nembangku apik. Apik. Kelakuanku sing ra apik. Aku ora ngelokke wong kok Iya, ndak sing ndak nesu. nesu. Ndak nesu. Aja nesu. Bajing Luncat menika dipun pundhut saking sederek Punjung Kas FC Semarang. Katur keluarga Kas FC se-Indonesia ing wonten ing luar negeri ugi. Ya. Nggih, sik ngombe to, Pak. Nih. Weh, legi ra, Mas? Sik. Gulane urung diudak kuwi. Gulane urung diudak tak udake sik. Nggih. Wah, Nganggo driji. Wis legi. ora sudi. Lah mak iki urung diudak lho. Wah, kowe bar entuk wong planet kok kuping barang kok. Nggo ngudak. Bar entuk elin ngono. Ora apa-apa padha putih. Putih napa wong niku coklat semu ijo. Nah, kotor. Malah kaya kulang-kaling. Sing bawa Mbak Eka. Wah. Terus sing nembang Mbak Fahmi. Apik Ya. niki. Kidung gawe lengendang Bayu. Saya jangan mereke Bayu ta saya mau ngetipung tok. Kok Jaipong. Mi, kowe nembang apa engko tak sawer mi. Nah. Nah, kula niku wong niku cobloko kok. Ah. Sadurunge iki nembang tak sawer. Iki aku ya guru ngelungkis kok. Lah arek apa ta? Aku wis mikir iki mau jane. Kula ki ngelungkis kene Pak Teguh niku. Lah arek apa ta? Kandhane kok arep tak disi aku pokoke ngono mesti alah ora mungkin gawe kok. Lah kula kok ngekeki Fahmi ya sesuk kowe anakku sarapan apa ora kowe urung karuan kok. Ayo saiki Fahmi piye matur nuwun karo Prof Teguh. Ayo, matur nuwun. Prof Teguh. Prof Teguh. Ngaturaken nuwun. Wis sak uni-uni aku ora arep ngandani ora entuk bagian kok. Injih ngaturaken matur Sugeng sembah Riyadi. nuwun. Saweranipun. Luwese ngomong ngono. Coba angger ra dikeki saweran ulate kok cekek demit. Ora wit mau kok awakmu ki ketoke serik ngono bareng ora oleh saweran. Lah teno aku mau dadi barang titipan tok. Lho, barang titipan nek kudune nek dalan ki mesti ana telesane. Teles. Lho, mbok sumpet lho. Ora ana. Mosok. Ora aja. Bobok iki adik isih bobok. Adik isih bobok arep digugah. Yo, diaturke bawane, Mbak. Tibake Bajing Luncat, bawane napa terserah Mbak Eka. Apa to iki kembarane Bayu iki mesti iki. Lah iki lah. Iki kembarane Bayu, Pak nih. Niku Sunar niku. Iya. Gunung Galunggung kapengku Gunung Sumadeng tunjang. Wah, kaya suasanane kaya mangan ning rumah makan Padang lho ya. Piye? Ayo Yo tembak. ora nang nang tengah sawah. Oh. Gitu. Nggih. Nggih cakruk nika. Eh, Gelar kloso terus diteri sego sak cething, lawi lalapan. nggih.
Nggih. Terus pore anu ala Sunda. Nggih, teng tengah sawah nggih, Pak. Nggih. Enake mangan tanggane nyemprotan hama. Katut nang sego teksek. Jare kena udan terus bledek. Talaga kawaya narung becik di tengah dunungan. Basa kuwi artine apa? Artine Heeh. engko tak SMS. Aja baterai kuntek kok. Ya engko nek mudhun ke panggung. Kowe dhewe ora ngerti tegese kok. Ngerti, Len? Lho. Wah, kok Apa kowe wis tau? padane. Apa kowe wis tau duwe bojo abang kredit? Urung. Lah urung kok ngerti tegese Sunda. Lah apa? Embuh. Bodho-bodhone jadi iki. Ayo. Hula bundung risungkur lasungka Raguda sakuring-kuring iya Apa kowe? Ragudak sakuring-kuring sirah butak tumanen jengking Lah, ora apa-apa. Coba tawang bahasa Sundane parian kaya ngono. Sajake tumone sih sujud. Tumo kok jengking sujud. Lambene garing ngene amang. Oh, golek parian iso tumo jengking bareng. Lah mau ki lho jenengan pas dandan kaya tak inggo ngono iso tumane iso mak cengking ngene iki Kowe kurang gawean. Iya. Tari Sulinge gawan, Geng. Wah, sajake. Tari Tarima kawayana ngancik di negara Palang sepur. Kene iki cedak rumah sakit. Kok kaya ambulan. Nggih, niki bawau nggih kula aturaken dhateng Kadang Kula Sinarawati. Sinten apa? Bapak Budianto. Nggih, kalian niki wah kula Terima kasih atas makan siangnya. Nggih. Makan siang siput. Mangan siput. Siput kian bayar wong ki dibayari ya siput. Yo, Mbak Eka sing jaipon karo Mas Gareng, Nggih. Mbak Fahmi sing nembang, monggo. Nggih niki sing loncat kula bajinge Mas Gareng. Lah ora apa to. Ora sudi. Lah kat didom rata ngono lho. Kok ae dhewe wong loro bajingan lah. Gak aku reng. Mboten kula dados bajing loro jamak, Pak. Wong loro. Lah iya aku sing loncat ke bajinge awakmu. Mah, kowe karo aku bajing. Yuk. Bajing. Bajing loncat kahastana aduh abdi lepa narosan yang galna Baci loncat
ini pakai api aduh pakai api wong disiksa kok matur nuwun. Wah, penak banget kendangane kaya ngene kok. Bapak. Kula dipun siksa, Bapak. Ya ku olahraga kok. Becak mulai mbok mboten sak ngejak Bayu. Ngerti kaya najeng nyang aku pengendangipun Jaipongan dipun gatos Pakde Parten. Sopo? Ya, Malah kaya iwak wong. aku mau bar mangan iwak paten dadine. Wong rating kok patin. Irama yen kenceng-kencengan nglendek. Anu. Mboten ngono wae kok ngene. Aku seneng ngono, kono Pak Anom ngejak ngene. Tak ijoli, Reng. Non, Tak ijoli. oh nggih. Napa, Pak? Orek-orek wae. Malah aku gen dicekel Satpol PP to ngejak orek-orek iki. Iki lagu Gagrak Telatah Ngawi Jawa Timur. Oh nggih. Ora Saiki tenan, ayo sampean gareng dhewe. Mbak Eka anu istirahat sik mirsani orek-oreke gareng, ayo. Wah, ra wurunga. Oh ya wis ape-ape nek kene kok lukir. Kowe iki jane dalang apa sekak? Wah, pindah Bapak. Reng, lah wong Mas Bayu ki kendangane ya penak banget dijogeti ki ya penak iso plek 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 plek. Penak iki sapa lagi? Wong digawe-gawe ke serundal-serundul. Wah, jan glibet tenan. Begitane nggo TV. Gawe sing apik. Sing gawe apik. Iya, Mbak Darsini. Riyen Mbak. Pak, Pak Kloso kowe sing buka gumayamu aku. Ning sing bayari Pak Budi. Monggo. Kendangi kurang cilik. Ngono. Sik ben cilik ndang ora kemluntung nek ora mat. Monggo, Bu Darsini.
Wis reng tak tanduk joget. Kula tiwas semangat jebul ora dikendaki gecegur. Aduh. Kok pindah meneh? Piye jalane? Oh, mboten, Pak, mboten. Kau. Sesuk sing nang Magetan kok diremuk ning kene. Sesuk sedina rak sare gitu terus budal. Terus Oh. ilang kesele. Wah, ngeten niku. Sik pisan kas. apa, Pak? Tenan. Demilah pisan kas. Reok Ponorogo. Nah, wis dadi. Wis tenan sekali lagi ini, wis. Reok Ponorogo wis. Ngapa kowe? Ngapa? Piye? Njupuk piranti kok ditakoni ngopo? Wah, apa yang nggawa tabuh kowe? Oh, lha kuwi tememplek kuwi. Wis pisan kas iki ya. Ya. Sik dikumke aja kuwine, cangkeme. Nggih, iki mumpung wungon suran kok. Wanjene sing nyandakne pisan kas sak lagu das. Nggih. Ayo reokan ki, ayo kono. Kono. to. Reokan, Pak. Lah nggih, Lah, wis. wis slumrete urung. Nah. Sih. Kurang cilik ditutuki sik tabuhe. Tabuhe aja sulinge. Kaya apa? Dicoba sih slumrete ya kaya apa? Buke tukoke tabuhe. Oh ngedan. Monggo reok penerakan monggo diselingi jalanan Senderewe Celung Agung. Nah. Aku mau jane lak omong to ya, kowe aja melu. Ora urung lak ya sing rekoso aku to. Oh nyawut gaya rekoso kok ora gelem. Aku karepku ya gone Pak Anom ki do ora melu kabeh nu piye to. Jane kudu Pak Anom diringi sidi dadi aku ora rekoso. Oh ngedan. Menika nggih katur prateguh. Monggo wilujeng sehat. Yuk reok peneragan.
Wes. Padahal nggih rada ngrekoso, Pak. Wes. Wes. Nuwun sewu, Ibu. Wes. Kok edan? Hup, hup. Santap. Oh, jebule kuncine cangkemmu. Boleh tak dudut ya madhek kabeh. Wah. Wah, senengane. Gowo iki. Trompete Bapak Gusi. Wah, jebule pengendang loro nu kalah kali trompet siji Rama. Wah, Kuncine ten niku kok nggih. lah nggih. Esuk agar nekat wae tak alteko lho lambemu. Iya jatuh. Iya sih ya garing. Paliteno nyeksa kula kok, Pak. Wong kendang wis dijikuwe ra mandeg-mandeg jebul kuncine kok dur trompet tok. Nggih, terima kasih Ayo, ayo. Mas Gareng. Ayo. Gore. Kuwi, trompete gore. Wes ayo. Oh. Nolowadi. Ayo. Nggih, abot-abot ini. Kowe engko tak gawe kaos blong. Tanpa sirah gelem, Pak? Ayo tukoke bakso. Kalahe kali tukoke bakso, Pak. Nggih, manut nggih. Manut. Nggih, terima kasih Mas Gareng Mbak Eka sampun caos panglipur dhateng para pirsawan tuwin Lah, para miyarsa. Keparengipun pripun? Tantangne to iki. Lho, mboten lho, kula nu mumpung teng omah kok, Pak. Ana iki kowe. Boten. Ayo. Ayo. Apa? Oh iya, kowe balik iki. Wedan. Nggih, kula nawung caos pandonga. Nggih, Bapak. Nggih to. Ilang ngokrengi mung kari sabare. Amin, amin. Ilang utile mung kari lomone. Lumone amin. Ilang olarane mung kari warase. Nggih, amin, Ilang Bapak. mlarate mung kari sugihe. Nggih. Ilang bodhone mung kari pintere. Ingkang Ilang baken. susahe mung kari senenge. Nggih. Ilang malese mung kari sregepe. Amin. Ilang congkrahe mung kari guyub rukune. Amin. Nggih. Monggo Mas Gareng lajengaken lampah menika. Nggih, Rama, Nggih. ngestaken dawuh.